Mateng karek gawe lawohe oseng pindang. Lodeh ngene iki lawohe oseng pindang cocok. Kaya kok nanti tomat bisa tak njupuk tomat ning ngarep. Tomat nganti enek sing bosok ta lakroan. Njupuk tomat. Lumayan bosok. Lumayan. Lomboke barang ya wis meh. Wah, lomboke mewah. Tomate kok pe mati. Tomate entek pisan. Ngendat. Ya wis kaya entek, kaya ngendat. Lumayan iki, dek-dek. Wis be. Nek lombok pisan. Seluwung pokoke. Seran duwe tanduran brambang. Lomboke. Wis masak ya ngono kae, brambang bawang diirisi campur plung pindang. Wis ngene mateng oseng pindange. Alhamdulillah wis mateng oseng pindange. Metik-metik mang. Nek lombok enek tomat tak iris-iris campur plung pindange dijupuki rine iki sing maem penak. Ngono. Pindang oseng mateng, sayure waloh wis cocok. Sayure waloh, lawohe oseng pindang. Mbak Nyus nggo, alhamdulillah mateng kabeh.